Awan-awan. Walang-walangan. Ya gini mung sak walang kekeke nyatane ya wis krenggosan. Urung nek kurang sesek. Tenane. Aku pengendang ora sanga gondang ora mah. Senengane iki kok ya. Pak De Beruk. Heeh. Piyayine ndi? Wah nggih. Pangapunten Po. Ya. Jagong. Nggih, Mas Tri. Pripun Dimas? Sinarengan kalian Muda Laras. Muda Laras. Sowan marak wonten dalemipun Bapak Rian. Rian mebel. Mebel. Iya. Kene iki pengusaha mebel akeh. Ngene Pak Alis nggih enten. Pak De Alis ya iya. Pinggir dalan kono ya daleme. Heeh. Lore Pak De Alis niku nggih enten mebel. Ngendi? Lere pas sing mriku. Jenenge Omah Daster. Senengane kok neko-neko. Iki ya tenan mebel menungso ya. Wo mebel menungso malahan Omah disebut Daster Tunas Jaya. Ngene Mbak Yuku Rinti. Tek apal men. Apal aku dhisik wong kene kok. Tenane. Andane aku kan pengajian ning kene ya. Pengajian apa? Ning LDI kono kuwi. Wo. Kitabmu apa? Istanbul. Mbak Evi pareng rawuh. Iya. Halo Mbak Evi. Garwane Mas Bambang Samekta. Ya. Lah iya, yen ngono ki nek kaya umur 17 ae. Labemu. Anggota Dewan Kabupaten Sragen. Ya. Ibu Epi. Dimas. Nggih. Nggih, Mbak Yu. J monggo jeng. Sowan boten piyambakan. Iya ya Dimas. Kalih rombongan Wandu Kabupaten Sragen. Rombongan Wandu Kabupaten Sragen. Iya. Sedap malam. Sedap malam. Gandeng metune nggone kaya ngene iki mlebu ning ana kabeh nduk ayo cepet. Ayo ndang mlayu. Iya, kono. Siaga ning pupungkuran Dimas. Dalem. Sliramu suka lelipur, monggo foto keluarga. Dukung keluarga Bapak Rian monggo dipun aturaken. Pangapunten Pak Lurah Ploserje, Bapak Sukamto SP, kepareng-pareng donga pangestu dumateng Sri Temanten. Monggo Dimas. Sampun. Iya. Cecolo keluarga Bapak Rian monggo foto sesarengan temanten. Mantene kakung saking pundi? Saking Glinggang Ngrombo Tangen. Brang lor mriko. Iya. Nggih. Saka luar. Yo dikenake nduk nomor 1 Hartono karo Bambang Suryono. Sik. Mbok ya sing cetha. Lah piye Mas? Piyayi putri kok. Putri KTP-ne lanang kok. Ndadek malah mbok cetakne. Nyat banci kok enggak. Wah ngono. Songo Mas. Nyanga. Jejere Om Sunar ki ya banci kok, Di. Hah? Iki ya banci. Ora. Wah ora to. Yusri konjenar kok. Jaipong siap sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame dobel gojekan. Bambang mundur, Bambang bablas kowe madhepe rono. Kae pambulane. Yen sawah kok gawe awe. Iya. Kaya elingan. Kanca kabeh aja turu sore-sore. Alah. Amar anake kene. Nah, ngene. Ngapunten kanca-kanca Muda Laras. Dina iki Sriyanto ning dukuh nggawa anake lanang. Lho, bumu asine iki. Berikutnya pelok 6 Malik neng pelok. Darmadi karo Budi. Ayo. Saya mau
mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Darmadi sing di ngacung, Ya. Budi sing di, Budi madhep rono, Darmadi madhep rono. Iramane rada sesek, pendange sing banter, jogete lanang. Saya duduk sendiri Sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak pun lari, bagaikan tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. ini Bambang genti dhewe rono ngono jogete lanang. Saya mau tamasya Pilih kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak kereta tak berkuda. Becak, becak, bawa saya. Yo jenenge Mas ndase icul ning ngono Mas. wong joget sirahe icul kok ora krasa iki lho. Kari dhewe Yo. utama karo ceret. Utama karo Ceret. oh anyar. Jenenge Corong gak mangkat sing eneke ceret. dadi corong gantine Ceret. ya. Saya nemen ha. Kandhani bangsa mangapnu wah ngono iki yo. Tek tukul terus jadi. Kandhani kok banci ramanak ning eneng ayo. Berikutnya utama karo ceret. Yuk. Jaranan carane joget ora padha dhewe ora. Iki untungmu ki nek mbok pagri pring kaya ngono kuwi piye? Dimas. Kon Lah karo corong tek malah nemen. kandhani delokan. Kene lho. Lah iya. Mangap sik. Iya. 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 Iki iso nyinden nek rumasane. Cindel laras iki lho yen kentekan sinden iki. Sing digawa. Heeh. Nyindeni peniti. Nang kene iki tanda tanya lho, Di. Piye, Mas? Dina iki Sriyanto sowan ning dukuh kok tumben nggawa bocah-bocah lawas. Lah lawas iki sapa, Mas? Lah iki ra bocah lawas to. Lawas ya mung loro tok liyane anyar kae. Yo, jejer. Ya. 17 Agustus tahun 45 itulah sepiro nadane sepiro ora bener Senengane ya jadi meyak bapak lho bener lagi 17-an Agustus tahun aja kebablasen to. Mari merdeka tetap merdeka di kayu badan tetap setia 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 membangun negara kita dia tidak tetap setia tetap
setia membela negara kita. No, ne, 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 no, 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 no. Hop! Hormat, gerak! Kayak jenglengan mas. Tegap, gerak! Madep rene, gerak! Hormat kepada pimpinan, gerak! Hei, madep rene ret. Pimpinane sing ngendi? Tekene, ngadeg kene. Nah. Pimpinan hormat, gerak! Ya. Ya. Tegap, gerak! Pimpinan tengok-tengok, gerak! Elah. Wes. Lah ya anak buah Sriyanto kok ya. Hormat kepada sinden, gerak! Hormat. Sinden hormat semua, gerak! Iki hormat tok ngene lho. Senengane kok. Tegap, gerak! Lungguh neh, gerak! Ya. Madep rono. Ayo ceret kono, ceret kono. Ya. Ngetan bali ngulon apa sedyan ning kelakon ayo Mas. Kijing miring ayo Mas, kijing miring larati sampir ki mae cerak ora ngampir ki Mas Mas. Jangan Mas, kijing miring, kijing miring, krambil polong sisane bajing. Ayo Mas, kijing miring. Awas. Ayo Mas, kijing miring. Jolali. Lalu lintas mundur. Hop. Hei, ceret wis. Maju. Sing kernas, maju. Mundur. Maju. Madep rono, madep ngulon. Iya. Maju. Ceret. Hei, ret wis mandek. Budek cah. Sri, Nun, bareng mbok kon maju-maju. piye Mas? Ceret kek sawangen kok ngarep to. Ana cengkale kok. Wong wedok nek kaya ngono. Mbok kapakne. Wong edian. Hei. Katake nek bonekah tok. Bocah rapokro. Kene. Mundur. Oh, pancane. Tangane kiwa. Lah. Timun. Maju. Mundur. Iya. Maju. Maju. Maju neh. Cepet. Maju. Hop. Hei. Kok iso entuk sampean iki lho. Hei. Wong kameramen kok iso Goleki Mbak Rinti. Kowe kok nyedake Mbak Rinti kek jilbab ireng ae. Kowe mau nyedak wis abi saweri lho. Iki cerekan corong gak teko sing teko ceret, Mbak. Kalau mundur. Lah, kanan. Lah kuwi. Tunggu. Nah. Gorene, peteke gorene. kok iso nemu kahanan sing neka-neka. Kandhani kok. Nah. Timun. Kiwa tengen.
maju mundur. Mas Soting, ceret mingkem mau mangap. Mangap. Sigarane ayo bangun sigarane ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring mangan graji entek 5. Salat ngaji cagek agama. Tugen Mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring jalalila jalalila. Lah ceret petuk mbok dene. Sapa di? Maju-maju. Mundur. Maju. Mendak. Angel. Angeli sahabat. Iki ngadeg. Balik ke Mbak Rinti ngene putrane. Ya ta. Ya. Wong wedok jaritan ki kudune diemes kok. Alah-alah gue lah entuk sawer langsung e. Piye, Nduk? Hah? Moncah. Oh, ngono. Pira, Nduk? Ya kowe ora kulino nyekel duit sakmene mbane gawe pake ya, Nduk ya. Sri, Dalem. ya tegel. Ora tegel ngopo banjine ora tegel. Kene. Mbok go ning dineh. Kene. Ni lungguh kene. Lungguh kene. Iya. Sindene genti kowe. Ngetan bali ngulon. Ngetan bali ngulon. Apa setia nekat lakon. Ayo Mas kijing miring. Mas kijing miring. Atoro. Ngetan bali ngulon. Apa setia nekat lakon. Ayo Mas kijing miring. Mas kijing miring. Berarti sampai reke mayat cerak orang ngamperke. Mas iki piye Mas iki piye jalalila Sriyanto, jan nyolong pethek tenan. Oh, kandhane rupane ra memprek. Iya. Weh, matur nuwun, Pak. Oh, nggih. Wih, dilunasi. Lunasi. Iya. Kowe kok Nggih. bayar cash bar yo. Iso mbonang kowe. Oh, ngadeg. Nah, tang kono, tang, munggah. Nah. Oh. Terus Singo nebah. Yo coba. Yo manyar 1000 manut sing bonang. Dikai 6 momo-momo ngono sik banter. Yo. Nonton ceret bonang. ceret bonang. Oh. Ya. Syuting, Mas. Kendangi, Mas. Waduh. Mingkem. Seseke, Mas. Mau. Kowe iso cepet ki sing marahi kuwi. Ambung. Ayo to. Alah. Ya ampun. Ora sing bonang ki mambengi ngimpi apa? Jan.
iki bonang kok kaya penerus wae. Nyayak nang. Bingung piye? Murid pur. Pur SMKI le niki. Kene ndok mlumpuk kene. Iya Dimas ngerampungke es. Ese dereng rampung niki. Dereng. Yo madhepe rene, mepet kene. Iki pokoke nanjake ceret iki. Coba kowe nyindeni Mataraman lo ya iso. Kecil no. Oh. Wah iya. Jan. Kowe ya iso. Kaget. Ayo. Umure 17 sik wajahe kaya 80 ngono. Jan. Ngandani. Mataraman Mas, rotok. Jangka wremas jingga saum pama tanpa mundur lale tanpa mundur genes mrawasa angkara murka. Salahmu ngenteni aduh men. Lah iya. Nyindani ngono ki swara wedok, wangsalan ngono swara lanang no ya iso. Isa. Apa liyane Srepek Mataraman? Srepek 6 Mas, yen lanang identitasnya diketokke ya. Dikapakne. Wong edian. Pelokne Mas, Srepek. Lasem. Gones. Ya lanang kok. Jangka wrimah jingga sak upama. Aduh. Gones. Rama. Yemas. Wow. Wantilane yen jarite diunggahke lanang. Ya, dadi yen jarite munggah lanang, yen jarite medun. Lah ya. Rupane kaya Anoman rek ya pinter men. Kowe gawane sapa yen mayangno? Gawane tukang teleser. Ki Anom sapa? Ki Anom Sulaya. Ki Anom Sulaya. Sapa? Anom Sulaya. Anom Sulaya. Nduk anakku kabeh, mumpung ketemu karo muda laras. Ayo ditanjake duwi genti kowe. Ya. Aja nganti kalah karo ceret ya nduk ya. Ayune entuk kowe. Piye? Kowe iki dhisik mbok tak tutukno dadimu ya ngene iki. Ya SMP wis gelungan cah iki. Tenan iki. Ayo. Lagune apa? Seragenan sing lagi ngetren. Apa Dimas? Ninggal katresnan. Ya. Nek gak ngono kuwi ya, Mang.
lagu paripurna Dimas. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan meni muga-muga Gusti ngijeti sok kepananggonmu bali bisa kumpul kaya tuing nguni yo. Taun ana windanana tak anteni ing pucuking tresna menangka bebasane mong katangga tan sliramu wae. Nggih. Kari dhewe ceret ya nduk ya. Heeh. Iki mau. Oh, kaya Mbak Yumbu suarane cemengkling ngono. Ya. Iya, Mbak. Pak. Lah kuwi suarane ya temapuk, Dik. Aja leli pawe lengkuh muga manang mas janji janji aku kang setya satu tak teni nganti saelengmu. Mas Tri, Pripun Dimas? seneng-seneng enten wates. Iya. Iki wekdal sampun siang. Iya Dimas. Sampun rampung. Iya. Semono uga tak aturke ya Dimas. Nggih. Dari grup Mama Happy mangke tampil sak sampunipun bahagian paripurna. Enten napa niku? Pengen tampil Mama Happy. Mama, lah, Ewa semono karana wektale. Nggih. Iya, wektune. Ya. Ya nduk, mulih ya ora meneng-menengan wae. Mumpung ketemu karo muda laras. Ya. Moji Slendro. Slendro. Ayu kuning bentrok maya-maya. Ayu sun srepek songo Mas. Lengo. Ya Mas. Buri dhewe. Srisik. Tande dulu tang tak de. Lah. Nampi coba elale